Tresnani ninggal aku koleninya.
Kepikiran kangen
kagem TV Aso Banyuwangi. Sing tau tau spesial kagem bos wedok Mbak Lela. Ki Mbak Hermin. Ayo Mas Aan kalian Mbak Dian minggah. Dinteni Mas. Langge. Mosok yane sindung-indung. Dion ngawi kenanganku ora bakalan aku ngeleleke biyen aku duwe pacar anake Pak Tukiran bakul pecel
ono ning pinggir prapatan. Terminal Madiun Ngawi gentolanku ora bakalan aku Banyuwangi, Rosalina Sob, David Art Gallery, Andi Pro Audio, Dana Audio. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang, ketemu ning dompetku. Yen aku kangen.
Yeah.
spesial nih kanggo Mas Adit Wahyu Saputra. Oke, sugeng dalu Mbak Lusi, Mama Ali, Suki, Mbak Dian, Mbak Hemas, Istoyo Poro Derek, Seniwati Kang Sampun Rawo. Tapi oh mau tak
Sesuk tangga pijet tenan iki, Nduk. Ngomongi wala satu-satu bapak gue.